Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terwaras rahayu. Rahayun kada teman dua kabagian pitansah. Kala saliro wonten ing rasul dengan dasar. Nun kula iki badhe matur nyenengi wilujengane ingkang badhe kalapa wonten saudara menika. Iki menika wilujengan buku ulang wonten ing Ari Anggara Kasih utawi Selasa Kliwon 11 Dzulqa'dah 1959 tahun Dar Windu Sancaya utawi 11 Dzulqa'dah 1927 Hijriah. Inggih wilujengan buku menika sampun dados adat luhya wonten ing Museum Radio Pustaka saben-saben surya kaping 8 utawi tanggal 8 ing saben wulanipun menika dipun adani wilujengan buku. Jadi wonten ing sonten menika wilujengan buku ingkang anggadhe buku Kurante ingkang sampun dipun serat wonten ing mriki inggih menika ingkang sepisan Sofi Ardian Kurnianingrum, angka kalih Endang Purwatiningsih, ingkang angka 3 Laila Rahma Nurul Hasanah, ingkang angka sekawan Nur Rahmat angka gansal Angelia Rizky, angka 6 Syafiq Syahul. Ini ingkang angka 7 di menika Nuning Zaidah. Menika kompletipun oleh Jawa Timur dan itu nanging dipilih kang kawuh mangke wonten gansal jane wonten tasih wonten ing mangke. Menapa mangke kesanipun usul. Para kang sami rawuh kakung putri kang menika saking patomatan saderengipun kawitan monggo nuwun kula tansah nyadong sing rahmatin Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun paring tentunan rahmat dumateng kula dina sedaya ing sakemas pinanggih wonten ing Museum Radio Pustaka. Wonten kata lupen salat wassalam mugi tansah tujuh rumentak
datang uswah hasanah kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahabat sedaya yang iman di dunia ilal akhir. Para yang sami rawuh wonten ing tata cara wilujengan padatan badhe kawasaken andaranipun ukuran buku menika amargi mboten sedaya yang Jawi yang Jawi menika kenal utawi panggumaken buku itu. Kamila ini kula badhe mausaken menggaring napa ingkang kawastanan buku Quran ini. Buku Quran ini yang langsung bisa amet antine liyan anarimo ing sakitah orang duwe kang nepsor nanging uga budine amandi umbul-umbul ing tembe ana kabejane kayuningan ora kena diaupi amarga saka panasté gedhonge gumuling ana ing ngarep lerweh ora bisa sesimpel manuke sritan satibane kangelan nanging diasi wong agung angiwake banyu ora jembakan sak barang karepe rada ngiwa kabilayan lan tulak selangkang bilayane tiba saka memen tulak selamatono tumpeng dan jangan beras fitra iwak pitik sak kuliahe pinecel utawa dibocel salate kita keteng dongane rasul pacandran lan pralambane apa dene pangolane candrane powoan polo gumantuk wateke miturut kala mangsane nuli suki nuli larang betus-betusan lambange dandang anguran tegese bilahi kapitenah ing wong agung dinirwate sarana sesaji nanas sak kunjunge pitung iji lan ares-aresan menika polo kapendhem wujudipun wonten wonten kancang telo sak pitulutipun lajeng tindih pitung icis banjur kasebikake mangke sak sampunipun dipun dungani menika lajeng dipun tumutawi dipun dikaken dumateng para ingkang sami rawuh liwat yang wonten ing sadurungipun iki. Dene ukuran tel kuwi syarat pangko jiwa tombo leloro. Kuwi pangkoleng pangko jiwa syaratnya sarana dagango. Iku senajan sampun gadah pangko jiwa ingkang maton. Nah menika profesi ingkang maton lah menika dipun syarati mawi dagang. Nah, dagangipun menapa menika nggih bebas, boten dagang menika mawi dagang boten nanging yen loro tambane godhong terong. Nah, godhong terong menika dipun ron terong dipun menampaken menika namung cekap dipun napa dipun dicek ngoten supados terus lajeng mangke dipun bobokaken utawi dipun paringaken wonten perang ingkang saking kangge sarana
Wariga gemet sajroning wuku kurantil. Nah, wariga gemet menika saenipun wuku menika kangge menapa? Awalipun kangge menapa? Kang becik golek pawestri di sekolah. Nah, menika wonten ing wuku kurantil nggih kangge amar menika sae. Lajeng Kang Allah memantu dadah damel wonten ing wuku kurantil dadah mantu menika nggih saged-sagedipun singkir. Lajeng klumpukake wong ora bisa kumpul lah menika boten kok nyatane iso kumpul boten. Pamanipun sambatan boten ingsun kok dipun kakek griya terus angel-angelipun mempakaken. Momitran Sulaya enten. Menika menawi cara sakmenika membuat relasi bisnis pun lah menika biasanipun boten dados pramila menika badhe dipun singkir. Lajeng nenandur ora cukup. Iki pun kepengin nandur napa-napa nanem napa-napa saged-saged ugi boten ing buku Quran. Wonten malih menika kala ana ing isor marep mandhuwur. Nah menika sajroning 7 dina aja tumurun mangisor. Tegesipun 7 dinten saklampunipun buku Quran menika sedaya mawon boten kok namung tiyang nipun Quran menika boten kenging duduk-duduk penggalan boten lagi duduk penggali tanah utawi aktivitas saking inggil mangan saking ngerti paredeng saking gunung ya dipun ngatos dari ini mekaten kemudian andharanipun buku Al-Quran monggo mau orang yang sandra kakung yang berikan satu hormati dari sampun bantinipun menika ujuk jenengan badhe dipun nggih pramila dumateng Mbak Mulyasa mugi pareng amasaken donga kula kula mangke kalajengaken donganipun ingkang penutup kula nggih monggo.
si urusan jadi kalau manusia soal aku tadi Gusti paling dewa ternyata di mata kau paling dewa kita suci pada mata kau kau untuk mengelola pada gosok untuk mengasah pada Tuhan aku Gusti kau paling orang berada di mata kau tak orang konco yang kami lenggah wonten ing stadion Pustaka mriki sadaya. Kaparingan menaiki sabar somarina. Kesawanten kala dhewe mutasa ayu tentrem, rahayu selamat widodo kene sami kula. Boten-boten arangan, boten-boten kegiatan, boten-boten kulo-kulo. Duh Gusti, paringa kanugrahan dhumateng kawula sak para putu saha para kanca-kanca kami lenggah wonten ing Gusti Prabu Pustaka Putri. Kesawanten kawula juga kita sakaten yang kegawarasan bakat malas pino-pino saking saking sakit. Ugi kapilo yang kami upaya pangkoduwa, ugi kapilo yang kami uji kapinteran. Ugi tansah kasebatan mobil yang dipun idam-idamaken. Sesuatu yang beri kula badhe ngaturaken pilu dengan buku Purante. Marang para buta para setan pegasaan, padha sumikira, padha nanti gawe leluhur. Karena pilu dengan buku dan nanti wani yang berliro ganggu gawe jelabakan atau siku dengan kamu berjalan. Singgah kalau singgah pansuingkah durga
Nilawarna Sang Hyang Hayu Palungguhku Sang Hyang Toya Pangadeku Naga Raja ing dadaku Naga milet ing guruku Gelap ngampal suaraku Piduk utawa ing sakale Netraku sang surya kembar Lan baruh ing cahyaku Durga durgi miring aku Sang kala rumet sing aku buta kabeh ing omahku kaoman padha dhewe kabeh kang sun deleng padha lengen kang sun panjen padha brikel Om Namo Namah Swaha Suksma irenging buriku sang Hyang Tunggaling ngarepku bumi langit selaraku Ngata buku pojaya jodo polawa sapa dapana sapa Sedya ala ratu beko tumeka ratu momo baliya marang kang wong kang gawe ala Wamilahin sawedono durga kala sawedono Kerti dara tumuruna maring madya awon ring dewata mujo ati sagata hati amara jata atiku amara jata wuhusku ya mara jara maya ya marani niramaya ya silapa walasya ya midara radamya ya isada dasanya ya dayuda dayudaya ya siya santaya siya ya siya mahasya lawan-lawane sinawati iku tara sikutari ibrendola sibrengali ibitokno sibitapi ibintokno sibintapi idurgola sidurbali irumaya sirumayi iudaya siudadi sasrimaya dikahmaya idayudi idayudo hadiyudi hadiyudo hadiyudi maya iyodaya Om Namo Namah Swaha Om Kawayanti Yugayanti Kagian Yang Mandala Giri Cinuraan Para Jawata Ami Dilati Kasepek Para Bayu Saka Witan Aputih Mili Mangunan Mileni Batari Sri Guru Wardawarti Dadi Om Purwayanti Yogiyanti Kagian Yang Mandala Giri Cinuraan Para Jawata Ami Dilati Kasepek Ono Bayu Saka Kidul Abang Mili Mangalor Mileni Batari Sri Guru Wardawarti Dadi Om Purwayanti Yogiyanti Kagian Yang Mandala Giri Cinuraan Para Jawata Ami Dilati Kasepek Ono Bayu Saka Kulon Uming Ami Limangitan Mileni Batari Sri Guru Wardawarti Dadi Om Purwayanti Yogiyanti Kagian Yang Mandala Giri Cinuraan Para Jawata Ami Dilati Kasepek Ono Bayu Saka Lor Ireng Warnaning Bayu Mili Mangidul Mileni Batari Sri Guru Wardawarti Dadi Om Namo Namah Swaha Om Yogyaniro Sanghyang Pratili Mijil Kamulan Batari Umum Mijil Saking Limu-limu Anulan Salilaniku Mijil Saking Bulang Kusipi Mijilo Batari Goglo Saking Galung Kamulyanyo Anoto Sanghyang Kuruso Saking Daging Kamulyanyo Anoto Batari Mitrio Saking Otok Kamulyanyo Mijil Sanghyang Pritandoro Saking Sumsum Kamulyanyo Niro Dinen Agawe Loko Kusiko Milu Alumeh Tinut Deniro Yang Goglo Milu Alumeh Tinut Dening Sanghyang Kuruso Kuruso Milu Alumeh Tinut Dening Sanghyang Mentri
Metrio, sang Hyang Metri, melu anu meh keterkaitan beliau di kalpon harum ini pati-patakan kusiko mesat tangitan teman dadi som yang gondrong mesat nangidul atemah dadi sarapo kusiko mesat langulon atemah dadi buto yang metrio mesat ngalor atemah dadi jeneng kuning sang yang beritan dulu ingkang kuning gawe loko angen dari ring gatoro yang riwi yang karo lasih ateman dadi uyah kuning batari umum ingkang sayang jagat moto atemah Koba Cintroko, Cinaga, Suku, Asum Sinungkan, Andri, Alubu, Asari, Hajodo, Kimba, Nungwe, Batari, Lumo, Nungwe, Batari, Suruku, Lo, Namo, Nama Suha. Diwa Dasa Nugrahaka Ya Saram Sarwa Pujanam Namah Diwa Sarwa Nugrahaka Diwa Dewi Mahasidi Jat Nyangganil Mangat Maka Asmi Yudhisca Birkayu Nirwit Masuka Kiwardita Om Krim Anugraha Canaya Ya Nama Suha Om Krim Anugraha Manuharaya Ya Namo Nama Suha Rahayu Rahayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa namanya? Pak, sedikit ke tengah. Tengah.